suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Pindo Seromonyo HEHE Hutia. Oke pemirsa, pagi kali ini Mak Cah wis dodol hari kedua Lebaran. Mbak Lipah emang gosok rong bener. Ayo guys, ayo guys. Sate, sate. Loh rupanya dek ngene. Bodo, bodo. Mak, tumbas sanu, kecap. Lombok, tomat, matang. Iya, foto-foto patah kayak udah kerok kayak uhui. Latik gorengnya nih. Ini latik milatik. Guys, beli lombok, beli lombok. Brembang bu, kecil apa cilik? Lah, brembangnya aku tuku di ini bersolat id. Utang Basriami. Lah, mau nganui guys. Ini kecap apa-apa? Kecap dong, bawa sini. Tik, sate ngas dulu. Apa beli apa? Tunjuk gambang, bawang. Zero, lu, kompakan. Dua orang kecap, penyate. Iya no, kemudian tadi ini aku tinggal ngene pemirsa. Mbak Lipa gak nyate urung kok kesel yo. Gila. Bar mare bar mendarat, guys. Ora leren blas ki. Lagi leren. Dik bunyi apa jam 09.00 wis turu. Dasi. Kos tomat, tomat mbok, mbok Cah. Bawang, pendang belum juga nak. Oke, guys. Mira turu. Ngamar di lantai. Layak areng, guys. Heeh. Yang menang, guys. Lombok ini, patang ini. Kenapa ya kok baret? Kok baret? Oh. Siapa? Mira. Mas mbok masak deh. Masak apa? Deh. Yo. Lah iwak sapi nek masak lodeh. Rawon tapi dirawon. Garing kabeh jar kok. Lah ya Dewas, tuku sak mono tok. Tuku nem nendi? Ngene lah paronan mbek makmu ndek nane. Oh, alas ndek nane ki ya. Mak garing lo garing rene sini. Mak yo yo dirawoni. Ya ya yo tak klok tak kei kuwi tapi rawone kurang keluwek. Kurang keluweke yo. Heeh, guys. Ya Allah. Tapi ki walah wis jos. Mak. Mak Cah, tomat. Tomat, guys. Tomat sak pira? Wis ada pira lah. Sing 4000 apa sing 2000? 2000 wae lah. Delok kok apik di aku rong tak apa-apa ndek ini. Mergo ya ndek ini kesel lah bar mendarat terusan. Mendarat gawe Mbah Yami bengi bari. Tengah rolas terus esok gede jadi urung masak aku ini dia semua. Mas lagi tak ada piro? Se. Tak ada pira iki? 2000. Oh, apik nek 2000 ya, Dek. Apik apik. Dene nane kok 4 juta. Lah iki enek sing 4 juta. Piro? Mak iki gene apa anu? Iki gene apa kak? Sini. Nek kaine sapa nek ning kono kae? Mama, ndele kado. Ma. Nek permen olah apa ora? Enggak boleh. Iya nih. Yang lain. Enggak boleh. Selain naik gede, yupi yupi. Terima kasih sama-sama. Bawang mak Cah. Anak ah, lebu abang dekat di. Yo jos ah, tatolane. Bodoh mak Cah. Nih, tak bukain nih, tak bukain. Buka ya. Buka. Ini kak. Ini sih. Ini. Aku. Ini loh. Berapa? Rong ewu guys. Ini lombok. Murung lin. Hei, mak. Kecap mang ewu. Ambek papat songo. Songo ambek loro. Songo mbek loro 11. Songo mbek loro heeh. 11 sampe iki loro. Nyah, wis to iki. Tomate 2000. 13. Lomboke kalu nang kono 4000. 2000 ae aku dek ndelok mbok emoh gosok ngakang-ngakang. Sak imet lho 2000. Paru dhewe. Paruna, Bu. Apa-apa. 13. 13. Wis. Berkat karo. Ora enak. Berkat karo. Aku gorengna sak bos lho ki apa.
tak adah bayar utang guys, aku de utang bar salat Id. Heh? Apa le? Oh, tak sobrok iki cilik. Ya iya no, kan gak dodol. Piro mbahku sayangku? Bakar kupuk, bakar tak kupuk ya Inu. Kuwi loro, terus iki 1, 3. Sing iki lho, Bang, iki 2, iki 1 tempe. Ini karo Ci. Sik mau aku. Berarti berapa, Mbak? Berarti ya 5.000 ya. 5.000 yang masuk 15. 15. Kan bayar repair, Mbak. Ya. Bayar repair. Guyu tok, guyu tok bacaku kok ada dosa, Mbak. Apa? Mir. Mira. Ki mang anu, guys. Neng pasar di lo beli ini lo aku nak tinggal nyate apa Pak Vin kok aku lo paling mah Vin Mir sini iki lo jajan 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 guys pada larang itu kayak pada mesti nyuting nyuting emangnya sesingan itu larang kok nyate terus tuku sundukan sundukan delok gini kayak dia enak sih yang cilik ini kelorong ya gak mene ini uangnya malah gak gitu kerupuk terus tusuk sate sampai apa guys terus itu kita eksekusi iwa nganu pak ini maknya kan ini lah jadi punya lab ini gue beli sate orang dulu mungkin nek kene data ini gak wani ya yo Pak yo. Iki lho aku entuk iwak wedhus mak tak kei nek aku iwak wedhus iki gak patek aku ora seneng aku. Pe tak weno iwak wedhus iki lho. Untuk konganu. Untuk kolor busi. Aku pitange artise ngono mbok kon masak ayung. Mira gak gelem mbok rene moh ndek. Sapa? Mira kalau tak celuk ora cara tuh mentak wis. Wis ngrawone mbok. Wes damet to? Mengko aku apa nyata ya non? Mak, memang jero memang rawon. Embah. Mbah kowe te maca ayu apa nang ndi ki, Mbah? Heh? Kok bayani dulu eh nganggo. Eh. Tap-tap guys, oh, gak tap-tap terus ya wis iki kita eksekusi. Tingko tomatku kurang-kurang. Aku mang tuku tomat saat. Gak sekolah kok ya, ndak melok. Ya entang. Gak kengkom, sisa rasa sekolah. Gak prei. Ora pelajaran ya kok. Tenang. Ayo Mas. Jadi kok salin kuwi. Kok ngono nek goleng, iki gak cilik mesem gede ya. Aku mau melok rono. Ndak melok prei. Oh, gak sumbut. Anong kue sombe nek praya tak terorono melok ripai kelas isi po sampe kelas terlalu lagi latihan numpak montor hey. Saiki udah cowok kau melok ripai tak terorono cili-cili udah numpak motor aku nek wongnya sekolah kue ngawah neng kantor neng sekolah aneh kono lo rasa neng kamar lah iya neng kamar belanja apa sih pe tuh kuareng ambe tusuk kerupuk sing macem-macem ngono sak tas kok duit tok karo bayar utang Mbah Sriami ning lo Brambang. Kowe mung putih pucuk tok yo wis. Tinggal dadah. Dadah. Engko nggo nyate, guys. Tak mangan ndek yang kok. Eh kalau gak udah sok nyate. Tak wes nenyak ku. Guys. Dadah Mira, ditinggal. Tinggal. Rene. Salim. Sepi trai. Rene, Salim. Eh dada adik nih. Dek ini dada adik nih. Dada, lho Kak Salim.
Salim. Wah, Salim gelem kok, guys. Salim. Caca. Salim, guys. Salim. Salim. Ini kayak iso numpak ini. Guys. Salim, Salim. Cing. Kan blonjo apa gak lo ayo nyate. Dadah, dadah. Eh, dek nek wis ditumpakno ki. Kowe melok, Dut. Masak kowe engko wis sekolah, Jul. Gak prae ya? Hei, berarti sing prae iki yo ngene SD tok. Ayo nyate, mama penyate cabe ayah. Alah penyate ning ngarep omah. Eh. Wis, mama. Kowe njaluk mesti. Mama. Duh, lha dek kek njaluk, Dik. Mas Repake nek ndi? Nang ndi, Dik? Wong e. Walah botol ya. Di jalanan Mir. Eh, nyate. Wis sorong. Ning nyate, guys. Nate. Nate apa? Sapi ya. Ono ndek ka lho Pak ndekne kurangen cah jaluk aku. Engko mesti nganu ndekne. Eh, liye kuyu kuyu. Senengane nyate. Nek. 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 Astaga. Nek nate awak. Ke masuk sih, Dit. Aku mau pas tuku tomat gini macam bawang, lombok, semua, karunan, kecap. Oke. Sate gampang ini nayo. Nayo, guys. Oke. Cing, kowe mbah-mbah cing. Kok terok aku eh, kowe aku mbah-mbah melok-melok mbah-mbah cah ki terokane, guys. Bareng aku eh. Nganten ape bar ke apa? Dek, iwak mbok masak apa, Dek? Iwak emeh. Asem-asem. Wes. Wes enak ta arep njaluk apa piye? Omah aku kok. Nyek aku wes ngicipi. Eh, Dek, iris-iris rong bar asem-asem wes dadi kok. Sangar yo. Wis yo. Anu jam tok lho. Dek iki ngenteni wong do iring-iring tok sing suwi. Ini ngendumno ni. Mereka kan do iring-iring kuwab ya. Mbah Rom mbok masak apa, Mbah? Aku tak masak rendang. Wes. Wes. Rong mateng. Oke, sing nomor 1 terakhir nih, dijeluk nomor 1. Sing esuk kuwi aku tok kene ani. Oh, aku. Ya ndang li bergumam Mbah. Yo, oke. Oke, guys. Cing ayo nyate, Cing. Nyate. Ayo nyate jo opo. Masak apa Cing ngono kok kowe mbah-mbah Cing. Alung ora usah mbah-mbah le sesuk nek kowe rekreasi apa ora lempek kowe. Sesuk bengi, sesuk kan apa rapo. Sesuk. Lah kowe lho mbah-mbah bareng mbak aku dino. Iki iki yo masak aku nganu. Sik. Malam takbirane bengine esuke awake dhewe mbah-mbah. Iya teke. Oh, oke guys. Sudah persiapannya kali ini. Ditunggu. Kita ngedot dulu guys. Jadi ini jadi utang Mbah Suryami wis tak bayar. Aku kleru ngono ki dik mang lho disusui Mbah Suryami 40 aku yo. Wong kerupuke 5000. Iki brembang dik iki utang 10000 susuke 3000 mau. Disusui 40 aku yo. Pokok dudu nyate, kecap. Ini tomat. Sudah siapkan semua. Biasanya ki dek ini bodoh lo langsung nyatu dia dek ini wis di muasak no asem asem mbah gamis wis mangan iwake tadi ya sekarang tak pikir lo mau sama ini wis guys cuma jadi keseruan ya muncul tangguh persiapannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Pojok Lali di share sebanyak-banyak di bawah. Iklannya aja di skipin terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae. Dadah.